Menika kadidene sowanipun Ponokawan Petruk. Ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha iki kok malah ngane-aneh. Kakang Durna, pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe geseh, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumrap kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para pinulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Rasa kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Tru. Rasa tok gagas, wis santai wae. Wis gek matur apa perlune. Tru, wonten dawuh sinuwun. Padhararja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tumpuk pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jiman paripin dayana ing kasantosan. Petruk padha slamet sak praptamu. Regana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Tak tampa pangestuku Tampanana. Ponokawan Bagong Padhararja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Oh, Petruk kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang to Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra? Aku ki piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sapenake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok minganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku kondang nang nggone sowan piyayi luhur? Apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbagekke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ya ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora ngomong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa pangestripun Pandurna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestu Tampanana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong Padhararja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk penemban. Oh iya tak tampa. Pangestu Tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau sugetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu, ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Ah iya tak tampa. Pangestuku Tampanana ya, Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arepa pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak.
Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Ponokan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokan Petro. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang lengganing dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabtawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok mak geragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang endi. Nek panjenengan nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas lawange gembokan. Tumunten wonten cantrik sing matur kalih kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sinuwun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sakmangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor, pendhita kalukengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong. Wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten, sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun Purbawasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu keparengaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang Bratayuda. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun priksa. Pandhawa niku lenggahe teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh. Simbah Pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi? Nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahe para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhok plekundung swalu gembol sumarante hawala.
Petro, pripun? wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuh ing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahane endi? Heeh. Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu wak pacule sirahe engko. Konjur tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sak kepenamu kowe. teng pundi? Petro, Nun. kok aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ping serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lu wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Heeh. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing wangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumraping negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Mboten semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikulahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku, niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rejeki niku tumrap kula ngoten Diar Petro isa dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro ki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndara-ndara kula Pandhawa, tenan. Kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula mitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun.
nek kula tiba-tiba sowan ta negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo lelabuhane para kawula-kawula, ngelinga karo lelabuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nendi. Lah kok wae muni ngerti, aku mamang kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur. Karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe kejak sulaya karo Begawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampean kejak sulaya karo Petruk, sampean ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi papane wong neter Katidayan? Lho. Wani nantang karo Begawan Durna, sing kula wedeni apamu? Metu jaba, metu jaba. Petruk kowe metu njaba dhisik sampurna ning pasewakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng kane. Sahabat kula sempat kriwikan dadi kerojokan keguyon dadi tangisan. Upami mekaten malah menika tumrap kula Kamasang Yogya katuju ing nginu. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten? Lho, Petruk kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyayi kalih. Nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Nger menawi badhe nyerakaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus. Jaranipun anake dipateni sik. Mengkene anake dipateni Semar nelongso. Menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit. Kembange wong sakit menika pecah. Semar pecah kantun mejahi Natandrawati, Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa. Lho, menapa mboten jenius? Sampeyan niku omonge kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? nggih, Paman Arya. Wonten dawuh. Ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah rak malah goleke gaweyan to Kakang Dena. Sago napa mboten? Sago, sago. Nek sago diketapke, Oh inggih ngestaken dawuh. Dinten semenika pasewakan kula bibaraken Surtayu wonten timbalan ngadhawuh sinuwun. Budal kang padha sibung sun kundur kedaton. Kula nun paramadal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanadyan kundur kedaton jeluk saking dampar kula nampi gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Jawa Paloro ing sampe ngambil upacara ning Keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.